Sip, jos pokoknya. Oke? Mirengake. Sekian lama aku menunggu. Menengok. Untuk kedatanganmu. Ayo suwe le nunggu kasih nangis ya. Bukankah engkau tenang Mas Irul, tenang. Telah berjanji hadir di majak ziai. Datanglah Lha apa gunane nggo menungso ki apa gunane kuwi? Apa gunane kuwi? Culke kowe nang alas kono. Guang sisan kono. Ora genah deleng guna kono. Men pangan kethek sisan kono. Kowe ki jawab datanglah. Malah mikir delehke nang lambe ngisor. Salah. Bodol Mas, mikmu yakin. Apa sing muni ki kene kok. Ngeri yakin. Ngeri. Hi. Gatel po, gatel. Tak buruh ngukurake. Ndak. Astagfirullah. Datanglah. Datanglah. Wis pokoke ramen wis pokoke. Jangdutan wis pokoke men. Jidol, bodol ya luweh. Bobrok ya luweh ngono. Wis ora karo-karuan. Mumet kok. Kedatanganmu ku tunggu ye. Sholawatlah. Sholawatlah. Kaya nang rom malah. Ora kalah tenan karo rom ngono kae. Rom among jiwa. Bersolawat pada nabimu. Ya Rob, hamba memohon ya Rob, semoga selapanan siang hari ini yang hadir akan tetap dalam bimbinganmu ya Allah, dan semua masyarakat pula. Amin. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji hadir di selapanan ini? Datanglah, kedatanganmu ku tunggu. Sholawatlah, sholawatlah, bersolawat pada nabimu. Ya Allah, hamba sadar hidup hanya menunggu rahmatmu. Amin. Ya Nabi salam, salamku, salamun alaik ya Rasul, salam alaik. Wasik. Ya Nabi salam, salamun alaik ya Rasul, salam alaik ya Habib, ya Habib, ya Ya Habib salamun alaik. Salawat Salawat Salatullah alaik. Awas deh. Ya Allah, siang hari ini hambamu memohon ya Rob, berikanlah tetap iman Islam, banyak rizki, umur panjang, anak solih solihah untuk senantiasa beribadah. Amin. Eling ngono dulurku ing sing eling marang Allah zat kuwasa ae ae. Urip iki sajatine amung sedela, aja padha kok neka-neka. Ayo selapanan mbok yo tindakno supaya urip eling kang kuwasa. Nyambut gawe mikir dunyane, aja lali marang akhirate. Awas Dep. Salamun alaik ya Rasul, salam alaik ya Habib, ya Habib, ya Habib, salamun alaik. Salawat salawatullahi alaik. Iya. Ngopi sih. Ngono kopi kok eman-eman, bismillah. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimakumullah. Oke. Sadar hidup kita hanya menunggu. Nggih napa mboten? Ya iyalah. Kalau kita sadar betul, yuk sekarang kita renungkan sejenak bahwa hidup kita hanyalah sementara. Niki sing do rawuh sakmene kae lho, termasuk sing nang dak kae. Wah, kae kethap-kethip duda-dada kae. Kakang-kakang niku kae. Wah, ana dada-dada normal ora kae. Ana kiai kaye melu munggah barang kae. Mulu wah neran delok rugi aku ki rugi. Kok kaya konser wae. Lah lebar kiroah kok milu munggah langsung ngene-ngene. Mesuk-sok kancane iki lho. Matur nuwun Mas Said. Lah niki tenan. Kalau kita mau sadar Bu, menungso urip teng alam donya hanya sementara. Coba kula tak matur. Kita niku berarti nggih kula barang. Niki 100 tahun yang akan datang awak dhewe wis bubar dipangan rayap. Nggih napa mboten? Lho iya apa ora? Mula sangat rugi Bu, sangat rugi nek ana selapanan kok ora padha rawuh. Cocok napa mboten kira-kira? Mathuk apa ora kira-kira? Ah, njoko ana sing ngomong ngene iki. Ah, arep ngaji rono rene. Selapanan rono rene. Ning kadang kelakuane ya padha wae lah. Lah. Cok ana apa ora? Le ngaji rono rene jilbabe keser-keser, klambine gamis, guys. Ya kipas-kipas. Kayak menungsane kae. Asem tenan gaya. Sumuk, guys, sumuk, guys. Ning kadang sing ana sing ngono kuwi. Arep ngaji rono rene, ke jilbabe ya keser-keser, milu selapan rono rene, ning karo sing lanang ya galake kok kethek angkrem. Cak ana ora? Ya niku deling-eling. Dadi dimut-dimut nggih Bu nggih. Wong ngaji niku bahasane kan tolabul ilmi faridoh. Timut-timut tolabul ilmi faridoh. Maknane tolab niku nek mboten keliru, luru yu. Dadi wong luru niku iso oleh, iso ora oleh. Jenengane wae luru nggih mboten. Sing dibahas oleh lan orane niku mboten, niatana teko luru. Ngono lho. Syukur bagi kok oleh, syukur bagi ngasih iso nglakoni. Alhamdulillah. Kula nek Kanjeng Nabi le gawe bebungah karo umate sing gelem ngaji niku, wah ngendikane nek ora salah lho niki. Hadis panduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Allahumma. Wis ngono kuwi, kuwi bebungah kuwi yu. Sing sapa wonge gelem jangkahke sikil mlaku utawa pit motor utawa mobil. Pokoke gelem mlaku ngene lho yu. Utuk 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 utuk. Sapa wonge kok gelem utuk-utuk? Gitu? Krana li utuk-utuk kuwi mau luru ilmu, diniati luru ilmu, sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Allah gampangke dalan nuju nang swargane Gusti Allah. Ora dibahas oleh lan orane, gelem nglakoni lan orane niki mboten dibahas. Sing pokok mangkat selapanan mangkat. Cocok? Mathuk mbuh sapa masayihe, mbuh sapa kiyaine. Niku kudu mangkat. Wis teko mangkat selapan dina pisan kok. Biar adanya keseimbangan. Urip ki ora mung mikir donya tok, ning kala-kala dongeng akhirat. Urip ora mung nyambut gawe tok, ning kala-kala jagong guyon karo dongeng akhirat. Cocok napa mboten? Yo iya, kula esuk nek ana sing urung mangkat dijawil, mangkat, mangkat. Wingi nek ora mangkat gelo lho, tenan lho. Ha ngopo to? Ayo sing ngaji ki den baguse. Kok ngarso ki lho? Saipul. Kok ngarso ki lho? Den baguse Saipul kok. Heeh, heeh, lah. Wis ngono kuwi nggih napa mboten? Mula nggo niatana awak dhewe urip teng alam donya niki nglaras manah, nglaras ati, nglaras pikir supaya manungsa gesang teng alam donya niki awak dhewe ya minimal niku bisa bahagia tentrem donya lan akhirate. Nggih napa mboten? Cocok napa cocok? Dheweke syair ya yo ya. Mumpung ketemu kalih kula wis pokoke do syairan wae. Perkara kono sing komen kon ngaji malah nyanyi wae luweh berduri jidat. Wong sing ngomong ngono ki urung mesti iso nyanyi kok cerewet. Lah temenan kok. Ya ta yo ya leza kok leza. Nek ora dijake nyanyi yo kaya iman-iman ya ta. Gawe apa lek wis kawatan untune barang. Aku arep ajak ngaji ibu-ibu peteah. Bu, ayo lunga ngaji. Wah, jan. Selapanan supaya urip pangeran. Supaya urip ki do eling karo pangeran, ngono lho maksude. Eling ana pangkat derajat iku mung sampiran. Leres mboten? Bondo donya uga sifate titipan. Ding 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 ding. Ya Rasulullah salam. Ya Rasulullah salamun alaik. Yo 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 selawatan. Niwa daroji ya Rabbi asa niwa daroji. Selapananku, selapanan, supaya urip iki eling pangeran. Pangkat derajat yu, pangkat derajat iku saderma sifate titipan. Ungkasane urip iki manjing ing kuburan, mula eling ayo mangkat selapanan. Des des Ya Rasulullah, ha Ya Rasulullah, awas Dek, salamun alaik ya Rabbi Hasan wa daraji, ya Rabbi Hasan wa daraji. Satu kali intro. La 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 la. Laras atiku, laras ati, ngaji iku ngatur jiwa kanggo wasa, supaya padha eling ngibadah lan ndedonga, urip bisa mulya tentrem tumeka putra. Rasulullah, canda kaya Pak asem kowe kok panjenengan. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi Hasan wa daraji, ya Rabbi Hasan wa daraji. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngaji ki pancen ngatur jiwa kok ya yu ya. Ya temenan kok. Saniki awak dhewe nek ora ngaji, Masya Allah. Makhluke Allah sing jenengane menungso kok wis ora gelem selapanan. Walah angel diatur yu. Temenan. Ora mung ngatos atine. Contoh kaya Israel kae ora ana selapanan yu. Temenan wong kula urung tau diundang nang kono ki. Temenan. Mula anane mung perang mawon ngene mboten. Mula kula cok kadang matur ngene, menungso niku lho awak dhewe kula barang niki. Gek dikandhani wae kadang-kadang karo sedulur karo tangga wae do drengki iri srei kok ngene mboten. Apa meneh ora dikandhani jajal. Apa ora jan kaya Isriwil po? Temenan yuk. Mulane alhamdulillah awak dhewe kok urip nang Pete, kelurahane Majak Singi, kecamatane Mboro, Kabupatene Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Kowe kudu gembira lho yu. Dadi wong Indonesia kudu gembira. Niki temenan mang teliti kono. Negara-negara sing senengane mung perang mawon niku ora ana selapanan iki ora ana. Ngono lho. Mula muga-muga anane selapanan do iso nata atine. Nggih napa mboten? Tenan Bu dhewe iki kudu syukur tenan. Makhluke Allah sing liya-liyane iki kaya-kaya sakniki pun musnah. Leres mboten? Lho temenan. Lho makhluk niku kok napa mawon? Menungso makhluk, nggih napa mboten? Kewan yo makhluk. Liyane pun do musnah lho yu. Awak dhewe krungu sejarah dinosaurus. Ning apa wis tau dhewe weruh dinosaurus? Ki wis musnah. Awak dhewe ndongeng biyen ki nang alas cok ana gajah. Apa mbudhur ana gajah apa? Ora ana wong ana wae gur ndas tok kae nang anu kae. Nang rangin putih kae mung ndas tok kok cerewet. Ora ana awake barang. Papat mung ndas tok eho eho. Nah buntute wis dirica-rica. Wis disop gajah. Leres mboten? Apa meneh gajal? Kidang saiki ya wis langka meneh. Nggih mboten? Biyen trenggiling pirang-pirang saiki ya wis ora nono landak. Masya Allah. Sing gek rada akeh ki menungso karo kethek. Pancen loro kuwi meh rada padha panjenengan soalé kok beruh. Ning menungso ya meh wae lho yu. Dinteki kek jaman tahun 2020 kae. Anane corona kae. Kowe meh dinteki kae ndarani po. Ngeyel Suntik jus langsung. Suntik jus langsung. Alhamdulillah. Kula ora disuntik malah nyuntik. Loh. Au. Ning temenan yo. Ngene temenan, ngene mboten? Mula dhewe iki kudu syukur karo Allah, makhluke Allah sing tesih dilestarekake dening Gusti Allah. Mung dhewe kon aja tiru kaya makhluk sing jenengane kethek, senajan padha. Ngene mboten? Ah kok padha to? Ndak ora yu. Nah, kuwi kukur-kukur. Sik yu. Nah, asem tenan, jangkrik tenan. Kuwi jan setiti tenan kuwi kono kuwi mungsuh kabeh kuwi. Mangkelake ora. Kethek kuwi doyan gedang, menungso doyan gedang apa ora? Berarti kan peh padha to. Kethek ki doyan kacang brol, menungso doyan apa ora? Ya luwih nyiplik kok aneh. Banget kok. Kethek jodo kumpul-kumpul, menungso kumpul-kumpul ora? Kumpul-kumpul. Ini nek kethek kumpul-kumpul niku paling jomong petan karo tengak-tenguk luru panganan lho yu. Ora ana kethek kumpul karo glendeng. Luwih parah jane menungso kuwi. Nah, menungso kadang kumpul karo glendeng tanggane. A1. Apa meneh rombongane wong wedok. Alah. Wis anggar muni ngumpul dadi siji wong 5 ngono wis ramene ngumpul wong sekecamatan. Lah wong 5 kuwi sinten mawon to? Ya kuwi jenengane kuwi-kuwi wae ket biyen. Yutun, Mbak Sri, Nur, Siti, Tuti. Cocok. Provokatore genah Mbak Yati. Remuk tenan. Lho iya, mulane awak dhewe men ana bedane karo kethek. Niku nek ngumpul ya selapanan, ya pengajian, ya seneng, ya sing rukun. Allahumma, Allahumma, amin. Kuwi temenan yu. Mula monggo anane selapanan satu, tujuan selapanan mengharap ridho Allah, mencari rahmat Allah. Yang kedua ngaji selapanan supaya ngatur jiwa, jiwane men diatur. Alhamdulillah. Urip ora semang iri karo sugahe tangga, ra semang drengki karo mulyane sedulur, sugih melarat wis kabeh diatur dening Gusti. Temenan yu. Tidak akan ada daun yang jatuh dari rantingnya tanpa kecuali daun tersebut mendapat izin Allah Subhanahu wa taala. Semono uga wong urip yu. Ora nono kabeh lepas saka takdire Allah ning mboten nonton. Mula dieling-eling tenan. Ngono selapanan rono rene, ha kok atine drengkine ra ilang-ilang. Sedulure mbangun omah wele omong-omong, alah, ramang do gumun, nah napa to? Kae ki le mbangun omah ki lak le adol bagiane sing wadon to. Nah winginane dituku karo hotel kono kae kok. Heeh mo, lah iya. Ngono kok iso diomongke mbok luweh. Arep adol bagiane sing wadon ya luweh, arep adol gedung merah putih ya ruweh. Nek ora kena dinggo arep ge apa? Wong mung dibuka njuk ditutup. Nalare iki lho. Kadang-kadang ya jane masyaallah nggih. Nek Pak Presiden ki niate nggih apik banget. Nggih mboten? Ning kadang pelaksanane sing ora cetha. Mosok gawe gedung merah putih kok operasi nang pinggir kuburan barang kae. Yo pocong-pocong mos sing arep blonjo apa. Tumbas susu. Susu. Mejet dhewe. Kok cilik to ketoke to. Ora mang tutupi. Astagfirullahaladzim. Moto kok mung dosa tok ya lah. Alah cewetan. Wong sampean yo padune ngene-ngene. Men didelokke kiyaine. Wong aku ket mbiyen ket mau genah nglirik kok ngenek-ngenek ngopo? Pamerang ora. Ora arep ngrembug kuwi aku. Bodho tenan kok. Iki selapanan pindho ngundang Saipul malah bobrok lho jamaah. Lah iya. Lah nggih napa mboten? Kula ati iri drengki niku diguwang, ngoten lho. Kula asring matur bola-bali. Wong niku nek pancen takdire sugih, mbok suket godhong melu ngrewangi. Nggih napa mboten? Lho tenan, Bu. Takdir melarat mbok nandur gandul modale pirang-pirang lomot kabeh. Biasa kabeh. Nandur lombok mangsane kembang ya malah brindil kabeh, kriting kabeh. Wis dikrubung werna-werna ana semut ana werna-werna. Disemprot supaya kritinge ilang, kembange ndadi, rampung nyemprot malah kesasar rondap. Modar kabeh. Yen temenan lho yo. Ning aku duwe sedulur nang daerah Borobudur mriki. Jan iki nek arep do tiru ning elok tenan niku. Do nandure iki mung napa to? Alah nika lho sing diketok jelek, cepleke jeles urip yu kelor. Ora hehehe. Kuwi iki godhong kelor barang iki iso dikonsumsi lho yu. Apik wis sehat kuwi. Tenan, sehat. Apalagi buat yang ibu-ibu sedang menyusui. Kuwi ceritane lho. Alah kon cerewet iki lho. Kuwi nek mam bobor godhong kelor karo adas kula waras, kuwi ceritane mimik iki bludak-bludak ceritane wae. Sing lanang barang melu ngemut. Temenan Mas, wah dipiris wis iso. Wah, sak galon-galon wae. Alah cerewetan ora. Iki kan mau kok remuk to iki. Lha niku nandur niku Bu, masyaallah. Begitu didol iso mbangun omah, tumbas mobil alhamdulillah. Ning pancen le adol iki sak pekarangane pancen. Hitungane njuk sak pekarangane iki hitungane le adol. Heeh. Mula awak dhewe monggo tata-tata sing penting atine didandani. Cocok napa mboten? Guwang iri drengki srei jail metakil guwang. Mulai selapanan iki mengke kondur titik duwe ati sing apik karo sapa wae teko sing apik. Allahumma. Tanggane seneng atine teko melu seneng, tanggane bungah dulure bungah atine teko melu bungah. Nek tanggane gek susah ya melu susah. Nggih napa mboten? Tak gaweke lagu terbaru ya yo ya. Lha iya kok ya. Pancen yo jane ling ngundang Saipul ki arep yo ngrungokke lagu-lagune terbaru kok ya. Mula ki lagune anyar terus aku Mas. Wah, new terus. Iki lagune terbaru supaya sing iri drengki srai jahil metakil ki ilang kabeh. Ya Bu ya. Aku kasih sebuah syair Gamelia. Tepuk tangannya mana? Ke konser tenan yakin. Justice tenan. Kira di karcis lumayan begini. 15.000. Oh. Justice tenan. Ping piro? Sungguh jangan kau biarkan. Ojo dinengke wae to. Ah. Apa? Jikalau hatimu itu atine kuwi ditata. Hah? Bila menyimpan rasa dendam dan cemburu. Dendam, cemburu, drengki, serai, guang. Cocok? Yuk kita mulai sadar. Mbok sing sadar. Hidup di dunia ini. Nang alam dunya iki lho yu. Napa? Hanya menunggu takdirmu ya Ilahi. Wasik. Ayo Mas Iru. Oh, sungguh jangan kau biarkan jikalau hatimu itu selalu menyimpan rasa dendam dan cemburu. Kita semua sadar hidup di dunia ini hanya menunggu takdirmu ya Ilahi. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Wasik. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatku merindu, umatku mengharap syafaatmu. Haye. Ya Rabb, siang hari ini hambamu memohon semoga rahmatmu kau curahkan. Ya Rabb, semoga pula yang hadir dan yang belum bisa hadir, semoga akan tetap banyak rizki, umur panjang, keluarga bahagia. Oh, sungguh jangan kau biarkan jikalau hatimu itu selalu menyimpan rasa idam dan iri. Yuk kita semua sadar hidup di dunia ini hanya menunggu rahmatmu ya Ilahi. Ha ha ha. Ya Rasulullah, ya ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Tidak boleh. Ya Habibullah, ya Rasulullah, ya Habibullah. Umatmu merindu, umatmu mengharap syafaatmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Diipul dalem. Jenengan ket mau ngendikake bab ati terus njuk carane Dik pripun Bu supaya ati kula ke memes, supaya ati kula niku laras niku pripun carane Bu? Ayo urip teng alam donya ki teko dokei syukure. Dokei napa? Temenan dokekno syukure, sithikno ngangluwe, urip insyaallah bahagia keluarga. Nih, cocok. Wong jane mono ya wis do paham karo Al-Qur'ane, dawuh Allah, firman Allah. La in syakartum la azidannakum Wala in kafartum inna adzabi lasadid. Jajal kowe sapa sing akeh syukure bakal ditambah nikmate. Lak cetha to? Sapa sing tansah ingkar karo nikmate Allah, bahkan kafir karo nikmate Allah, siksa sing bakal diparingke. Pun ngono ya bola-bali. Kadang tegel ngomong karo sing lanang. Wong lanang bendina mung sorang sarungan, tungkrak-tungkruk. Mbok yo nyambut gawe sing temenanan to, Pakne, Pakne. Aku ki jan urip nang alam donya ki yo kemecer. Kemecer apa makne? Yo kemecer. Weruh tanggane, kancane, kacamatanan numpak PCK. Aku ki yo kemecer wae. Sampeyan ket biyen mung cukrak-cukruk wae. Aku urip karo sampeyan, nang peti mung tambah anak. Aku ki kemecer, Pakde, kemecer. Kepengin numpak PCK. Masya Allah. Ngerti ya urip kaya ngene karo sampeyan. Aku ki biyen lek ngeboti jenengan ki lek krono mae karo pae. Aku ki biyen jane arep dilamar polisi. Waduh. Polisi tidur. Kok ya aturan iki. Wong nang alam donya tenan, Bu. Uripe mung sawang sinawang. Nggih napa mboten? Temenan kula nek nyawang dulur kula petik. Dulur kula ngajak singi bahagia sekali. Watu duwe Borobudur. Ora ketang mung iso nyawang. Arep dodole didodoake. Iya to, Bu? Lho temenan lho. Ning awak dhewe nek ndelokke mung sawang sinawang. Mula kula asring matur, aja nganti duwe pikiran ah upama ya aku dipek pejabat uripku bahagia dereng mesti. Ora hehehe. Kula ngasek sok tuwa omong karo ki menungso ki. Apa kowe gelem dipek wong sing usahane rono rene ning sing lanang stres. Ngamuk lambene ngasek jedier kae gajal. Ngasek pecah-pecah kae. Kaya wingenane ana sing wong wadon ngasek ora iso weruh barang kaya ngono kae gajal. Masya Allah. Nggih mboten? Kok tegel lho nglakoni kaya ngono lho. Nggih mboten? Padahal wong wadon ki ya wis akeh nggone nyambut gawe ya to, Bu? Wis esuk asah-asah. Umbah-umbah, ngopeni anak, ngeterke sekolah ya to, Yu? Sore omahe gejah. Bengi arep turu gugah iki kon mlumah. Kuwi wae kudu kon obah-obah. Nek ora obah-obah rasane jan ra ono blas panjenengan kaya. Halah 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 halah. Desine seneng, yo kok tak obah-obah, tak obah-obah. Mangkelake. Mulane urip ki mung sawang si nawang wis ngono wae. Siapa ya orang yang bahagia, Dek Ipul? Siapa orang yang tentram, Dek Ipul? Orang-orang yang mampu bersyukur atas segala yang dimiliki oleh panjenengan. Allahumma disyukuri uripe mau ngono lho ya. Ya nek kabar kuwi nek kabar lho ya, kabar. Ya Mas Irul, kabar mboten hok niki nek mboten hok lho. Nek kabare wong wadon ki nek sing legan tur nom. Niku nek kepengin uripe bahagia, uripe ki happy kuwi ceritane nek diwayuh kiai malahan. Ora payu didol nang pete wis. Wis do ngerti kertune. Ora. Malah sing tegel ngomong, "Sih kurang, Pak." Ngono. Imbangane duwe pira kok sih kurang, ngerti-ngerti ora kok. Ngene cerewetan. Ya mbok menawa payu kok ya. Ora payu des nang kene. Ora payu. Malah sing ah, mulane kan wong uripe mung sawang sinawang, Ibu nggih. Dan ini Bu yang paling membahayakan. Jadi guyon ning ya ana maknane ngono lho. Yang paling membahayakan bagi hamba Allah yang tidak bersyukur, maka ada sebuah hadis qudsi Bu. Niku bahaya tenan. Iki gek apik tenan iki. Ngeri supaya awak dhewe paham lan nampa lan nrimo. Pripun? Man sapane wong. Lam yardo kang ora ridho sapa man. Ngala qadai ing ngatasé qadar lan qada ingsun Allah. Walam yasbir lan ora gelem sabar sapa man ala balai ing ngatasé coba lan bala ingsun Allah. Dawuhe pripun? Falyal tamis minggat wae kono. Lunga wae kono. Robban siwaya luru pangeran sakliyane ingsun Allah. Ayo arep luru sapa? Diponegoro. Mula urip dodo kae syukure. Allahumma wis pokoke mulai sakniki apa sing dadi duwene jenengan nang keluargane jenengan, ayo bareng-bareng sing syukur. Lah, syukur teristimewa syukron bilisan. Lisane dinggo gawe ngendika sing ati-ati. Cocok? Matuk? Temenan lho yu ya. Aja ulat barang kuwi lho. Nek sing lanang gek duwe duit, gek nyekel duit, grapyake kaya kethek memeti. Nek sing lanang gek ora gablek duit, walah lambene lincip kena dikocir gajal. Karo gremeng wae. Jenengan paham mboten, Bu? Sebenarnya suami panjenengan termasuk kula barang iki lho. Wong lanang ki asline korban penipuan darane ora. Lho kok ngeyel. Lho kok ngeyel. Wong biyen nalika gek pacaran kenalan ditakoni wis do basa kok. Dik daleme pundi? Peting. Injis. Iya. Peting iki melu pundi to Dik? Macak singi Mas, injis. Wong lanang bali kok mendeleng. Kasihku. Aku ketemu karo cewek pete kok tak takoni basa. Wah iki nek tak dadekke bojo mesti ngajeni karo aku. Wong lanang ngono kuwi. Temenan doyak. Singkat cerita dadi pacare wong tuwa ridho kabeh setuju dadi bojone. Lah niki lho awal mulane tertipu. Akhire setahun rong tahun tekane 3 tahun. Ha kok sing wadon cukul metu siunge gajah. Karo sing lanang langsung. Ngeri tenan. Aja galak-galak ya yu ya. Wis muga-muga awak dhewe sakwise selapanan iso nglaraske ati. Ayo atine dilaraske, muga-muga bisa tentrem donya lan akhirate. Allahumma Allahumma. Bapak Ibu rahimakumullah, dalam selapanan iki ndilalah Bu, awak dhewe iki masuk dalam 10 Muharram. Cocok? Matuk? Tanggal 10 Muharram atau bulan Suro niki timut-timut bulan yang penuh ketentraman dan perdamaian dan keselamatan. Timut-timut lho. Semua sejarah cerita Nabi dan Rasul niku dislametke nang bulan Muharram. Cocok? Mula eling-eling. Yuk sing paling apik Dik Ipul apa meneh? Wiridan apa nang bulan Muharram iki mau? Ayo do kae le maca istighfar. Temenan Bu. Nabi Adam tundung saka swarga, anjlok nang alam donya, nangis 40 tahun maca istighfare Nabi Adam pripun? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Selama 40 tahun Bu, dingapura dening Allah, ditampa dening Allah nang bulan Muharram 10 Ngasura. Kula eling-eling apik-apike maca istighfar. Ning kadang lak menungso mboten. Kon maca istighfar do ora patek semangat. Kon maca sholawat ya tunggal kurang gembrigah. Kon maca Quran ngendikane malah wis kuwur ora patek cetha. Ning gumune nek maca tanggane kok le khusuk ngono lho. Khusuk jamaah min fadlillah al-Fatihah. Temenan kuwi. Kula tumok ninah barang. Kula muga-muga niki awak dhewe dieling-eling iti-iti istighfar. Ya ya ya. Nek mboten klintu Bu, kena goleh-oleh. Dawuh Kanjeng Nabi man aksara minal istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla Min kulli hammin farajan wa min kulli dhaiqin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Sapa wonge gelem ngokehke maca istighfar siji arep diparingi kebungahan. Alhamdulillah. Ning lak jenengan kadang ora to yu. Cok keliru ngono lho. Angger wis susah gek wae istighfar. Lho nggih to pancen. Padahal kudune maca istighfar supaya uripe ora kakean susah. Ngono lho yu. Angger wis susah gek wae nangis-nangis. Ana apa Bu, ana apa? Semoga-muga dosane di ngapura, aku gegek ora kelingan dosa jeng. Lah kok ngasih nangis maca istighfar ki ngopo? Aku ki gek susah. Lah nopo, lah nopo? Bojone aku ki gek kedanen karo rondo pete. Ya ini, ya ini. Mulane tau kae maca istighfar ki Bu nggih. Sing nomor lorone Allah bakal paring kejembaran. Allahumma. Sing nomor telune Allah bakal paring rizki dari arah yang belum kita ketahui, termasuk sehat awake. Sehat apa Bu? Jenengan duwe kursi muter-muter ngene Ibu. Penak to? Upama duwe ning bokonge wudunen gajal. Ora iso numpak ya ora. Ya ora. Mobile anyar bokonge wudunen ya arep numpak ora penak to ya. Nggih to? Temenan HP-ne iPhone tukoke anake kerja saka Malaysia kono, ke Jakarta kono. Lah ning mripate rembesen terus. Ah, kono trimo ora duwe HP iPhone kae. Daripada motone rembesen. Lah didol wae heeh. Gawe royal. Ya royal ki werna-werna ya ya. Royal mangan, royal nopo. Manten anyar kurangane apa senenge gajal. Lah ning malam pertama sing lanang malah anyang-anyangen. Lah, mulane kok kae maca istighfar. Astagfirullah. Hal adzim. Pun istighfare kapan-kapan. Sing nomor terakhire sakwise awak dhewe iso nata atine, nderek selapanan rono rene, ngibadah salate aja dilalekake. Nggih Bu nggih. Wis to pun wungsal wangsul kula matur mriko mriki dadi wong Islam ki pokok salate aja ditinggalake. Cocok? Ya nek bapak-bapak barang kae termasuk nuwun sewu lho Pak. Wong lanang niki ora ana nuwun sewu alasan ninggalke salat, ora duwe. Ana ibu-ibu ana alasane datang bulan. Nggih mboten? Niku ora njuk sesasi datang bulan terus no. Nggih mboten? Nek kaya ngono kuwi jenenge bodol. Mulane bab ngibadah salat muga-muga saged nindakake. Pun niki tak rasa-rasake sedaya kipas-kipas, jagong wis ra patek tenang, nyatane wis setengah setunggal. Ya to yu. Ya kula dhewe tesih ajeng wonten acara melih niki teng daerah Mingguah mriku. Wah. Wis pokoke gek larise ra karo-karuan. Ya iki ora pamer ki ora, Des. Sing pancen umuk lah maksudnya. Dan jare wong urip kon mati umuk daripada mati ketekuk. Engko nek ora dumuki wong majak sing ngomong, kae payune mung nang majak singi ngono. Ngece nang. Ya wis, gaweke lagu sing nyemek-nyemek ya yu ya. Heeh. Cocok. Lagune arep nyuwun apa? Dangdut, campur sari, apa solawat sing religius? Dangdut. Kok senengane dangdut wae. Yakin dangdut? Temenan? Mila mbiyen sliramu wis tak aturi. Aturi. Jadi temenan kok jamaah kok senengane mung dangdutan wae. Ngono kuwi gajal nek yen ora iso dangdutan ora tinggal bubar. Temenan, mula jan sip jasis temenan kok. Dadi wong Islam aja nganti padha lali. Padha lali. Heeh. Salat 5 sedina lan sewengi. Sing kon jawab kaya ngono iki sapa? Kuwi nek jawab ngono kuwi mancing-mancing kiyaine kuwi. Wong ngasar ora rampung malah kene iki yo mikirke Pak krembut-krembut ngono kok. Ngawur wae. Ngawur wae. Sapa sing ngono aja. Ora mangkel. Wong kene iki gek nahanan malah ah. Loro aku. Wis tak petek pejete wae lah. Iki lho tak pejet-pejet lho kan lho. Kan bayangke sing ora-ora. Ngeres to yu. Ya tetep ngeres kok. Ngono lho jal. Apa ora gubuk asmara apa judulnya? Rina wengi ndonga marang ngarsane Gusti. Cocok? Yo, sida dadi rada. Ya Allah, hamba hanya bisa memohon dan mengikuti apa yang jadi permohonan jamaah ya Allah. Lagu dangdut ya Allah. Dulurku kabeh kang ana ing macak sing rina wengi salat lima aja lali. Jamaahe dilakoni kanthi setungso kanthi turu idah-idah nyamuk. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ayo Dep, cak bidawamil mulkilahi. Intro. Isak subuh luhur asar uga maghrib jamaahe aja ngantek lalekake. Donga marang sifat Allah pangerane putra waya supaya mulya uripe. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ilahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi daimatam bidawami mulki ilahi. Oh wes. Diperkosa. Ki ana piyai sing diperkosa karo tukang nendang. Ajur. Bu. Jujur dalam hatiku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus jar udah ngopo. Jika ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Neng ya petelesan. Ku ndak mleding. Jika ada umur panjang, kita bisa berjumpa kembali bersama Apunten ya Bu. Wis muga-muga awak dhewe urip teng alam donya ki sing penting iso nata atine. Nggih, nata atine, bahagia keluargane, sregep ibadahe. Allahumma, hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi ketheke kok pirang-pirang. Ayo. Niki sing terakhir ndak sing donga kula langsung nggih. Mbah dos pundi sinten? Kan biasanya Mbah Yai sinten mboten. Langsung. Nek gur ngono-ngono gampang kan. Ora maksudnya dongane iki njuk hitungane arep kepiye. Ora mung ngono-ngono tok tok ya. Ah, ayo ah. Lah. Wong kabeh kok lemune halok iki borongan. Ya, padha siap Bu ya. Yo, sing terakhir niki mumpung 10 Muharram Bu. Do maca Hizib Autad. Muga-muga diparingi awake dhewe iki didohke karo balake Gusti. Ngoten nggih. Mengke dilanjutke njuk donga. Apal to Hizib Autad? Ya jane apal ning durung ngerti jenengane ngono lho. Bareng nggih kali kula nggih. Apal. Nggo. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal alhamdu hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal wa ni'man nasir wa kafallahul mu'mini nakital wa kafallahul mu'mini nakital wa kafallahul mu'mini nakital wa kafallahul mu'mini sareng. Amin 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 min amin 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 ya Allah Rabbal alamin amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina al-awwalin wal akhirin wa kulli sahabati ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa innaka antal wahhab. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam jamil hajat wa tudahhiruna min jami'i syai'at wa tarfa'una indaka ala darajat minal hardil haid wa ba'da mamat. Ya Allah ya Rahman ya Rahim majid ya Salam ya Najib Mutaqabbil Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alim ya Qabid ya Bashir ya Rafi ya Rafi ya Mu'izzu ya Mudid ya Subhanahu fi amanika wa jiwarika min kulli syaitanin marjid wa min kulli syai'in. Ya Allah dipun ridani panjenengan dipun jaga malaikat papat pilayungan para nabi lan para rasul. Salat wa salam Syekh Abdul Qadir Jilani Mahbubullah Adasul Ijayah Ijayah Najayatu Ijayatullah Anda Sayyidul Karamah Karamatullah Musyafa Syafaat Syekh Abdul Qadir Jilani Aghisna nikuli hajatin man hadra fi hadal majlis. Ya Allah muga hajatipun masyarakat ingkang derek hadir wonten menika majelis minangka masyarakat wonten ing kukuban Peti Majas Borobudur Magelang Indonesia urus tiga ina. Ya Allah hajat dunya lan akhiratipun pun paringono jembar rezekinipun panjang yuswanipun barokah sedantenipun sregep ibadahipun. Ya Allah selamataken abadi dunya wal akhirah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghafar wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.